Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Hadhihi al-husunul hamidiyah. Niku asline wonten hadhihi husunul hamidiyah. Utawi iki iku pira-pira benteng. Al-husunun iku pira-pira benteng al-hamidiyati ingkang bangsa kerajaane Sultan Abdul Hamid. Asline namine Sultan. Tujuane nulis niki lil muhafadzati kangge njaga alal aqaidi ing atase pira-pira akidah al-islamiyati kang bangsa Islam utawa agama Islam. Sing nulis sinten niki li sayyidi karyanipun sayyid, enten sing sanjang syekh tapi asline nggih sayyid, bentene nek sayyid keturunane Kanjeng Rasul. Namine Husain Afandi terkenal. Laire tahun 1845, wafate tahun 1909. Kitab niki napa kok ditulis? Nggih sesuai kalih judule niku. Kangge njaga akidahe tiyang Islam. Mergo sing saged dislametaken mboten saged berubah, masih zaman pun berubah niku akidah. Nek akidah slamet ya napa mawon polahe donya niki insyaallah saged slamet. Tapi nek akidah mboten slamet, mengslek niku nggih uripe nggih katut mengslek. Lah sing diarani akidah niku napa? Maknane sami kalih aqoda, artine akad. Sing semerap kula kalih panjenengan. Akad kalih sinten? Kalih Gusti Allah. Akate kula karo jenengan sedaya niki teng Gusti Allah. Kate apa ae akate kalih Gusti Allah. Niku namine dikumpulaken namine akidah. Nek diterjemah kalih basa sakniki akidah niku ideologi. Ideologi barat kaya kapitalisme, sosialisme, napa malih feodalisme niku dugi barat sedaya. Niku namine ideologi. PKI niku sosialisme. Sing sakniki berlaku niki kapitalisme utawa enten sing ngarani neokapitalisme. Paham sing menyatakan bahwa sing kuwasa saiki niku jarene sing duwe modal, sing duwe dhuwit. Nek biyen sing kuwasa sing duwe alat. Sing duwe alat produksi. Sakniki wis ganti sing kuwasa sing duwe dhuwit, ngoten. Sing iso modali sing kuwasa. Niku namine ideologi. Lah tek Islam gak ada ideologi dhewe. Sing akate niku antara pribadi-pribadi kalih Gusti Allah. Lah niki kitab niki ditulis kangge nglindungi akidah-akidah sing bener niku. Sing waktu niku ndek Mesir waktu uripe niki Sayyid Husain Afandi niki nggih sami mungkin rusake. Sehingga beliau menulis niki supaya tetap generasi sak mantune niku saged ngertos napa sing terjadi waktu niku, sehingga nek wonten salah nggih aja sampai dibaleni, nek wonten benere saged diterusaken. Ngoten niki maksude mangke niki. Kate sedaya mulai dugi awal ngantos akhir niku sing dibahas masalah keyakinan. Pun kula mulai pun bismillahirrahmanirrahim. Niku pengantar mawon. Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahman ingkang Maha Welas. Nek teng pondok lawas-lawas biasa diarteni ingkang Maha Welas ing dalem donya ngono. Ar-Rahim ingkang Maha Asih ing dalem akhirat ngono to. Kok dibedakaken ngoten nggih
cara cinta niku Ar-Rahman niku cinta sing umum, ndak pandang bulu, bah mukmin, bah kafir kabeh dikai rezeki mbek Gusti Allah gak pilih-pilih. Nek jenengan saged nyekseni nek teng donya niki enten tiyang kafir gak tau salat sugih-sugih nggih wajar soalé rahmane Gusti Allah. Tapi mangke nek teng akhirat mboten wonten niku. Sing mboten iman teng Gusti Allah mboten saged angsal rahmate ngoten. Ar-Rahim niku cinta sing khusus sing namung kangge tiyang sing iman. Tapi mangke teng akhirat mangke. Ngoten makna biasa dimaknani ngoten teng santri-santri niku. Fatihatul kitabi utawi iki ai hadhihi Fatihatul kitabi utawi iki prologe kitab. Apa nek nulis prologe? Pendahuluan. Apa nek Jawane pendahuluan niku? Oh, pendahuluan. Terus pendahuluan. Prolog. Pendahuluan ngerti pendahuluan tapi kan ya, Wi. Nah, iku ya pendahuluan atau mukadimah gitu. Alhamdulillah tawi sekabehane puji lillahi niku gadane Gusti Allah tok. Rabbil alamina zat ingkang mengerani al alamina sekabehane alam. Mengerani niku maksudnya ngeramut, njogo, normalisasi. Kabeh pun niku masuk teng pengertian Rabbi. Al alamina piro-piro alam niku maksudnya nggih alam jin, nggih alam manusa, alam kewan, alam langit, alam bumi, sedaya alam niku ngoten. Wassalatu lan utawi sholawat, wassalamu lan salam sejahtera, salam keselamatan iku ala sayyidina tetep ing atase junjungan kita Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad asyrafil mursalina ingkang dados paling mulyane para rasul. Nek kecepetan sama ngomong karo utawa gak paham jangan omong mangke. Wa ala alihi lan ugi sholawat lan salam niku ala alihi tetep ing atase keluargane Kanjeng Nabi. Keluargane Kanjeng Nabi niku nek dalam fikih keturunane Bani Hasyim kalih keturunane Bani Muthalib. Sampai saat niki enten. Tapi nek dianggap keturunane Kanjeng Nabi rada angel. Keranten Kanjeng Nabi mboten gadah keturunan lanang. Nek keturunane Sayyidina Ali lah niku enten. Tapi nek dugipun dados keturunane Sayyidina Ali saking jalur napa namine Hasan Husain, lah niku dianggap keturunane Kanjeng Nabi. Terus ngoten. Jadi untuk bisa dinyatakan keturunan kan biasanya kalih niku jalure. Jadi lanange kalih wedoke niku dadi siji. Sing diitung biasanya sing lanang. Lah nek dugi Kanjeng Nabi mboten saged. Mergo Kanjeng Nabi gadah yuga sing urip niku namung setri. Niku pun yugane Sayyidah Fatimah. Niku namine Hasan Husain niku. Lah nek keturunan Ali sampai sakniki tesih wonten. Keturunan Bani Muthalib tesih wonten. Keturunane Abi Thalib tesih wonten. Berarti nek keturunane Abi Thalib luwih amba malih. Dadi dulur-dulure Sayyidina Ali niku diitung. Ali niki dalam fikih niku sedaya anak putune Abdul Muthalib kalih sedaya anak putune Bani Hasyim. Hasyim niku bapake Muthalib. Lah niku napa namine nek ngarani konsekuensine napa supaya disemerapi konsekuensine niku tiyang sing kasebut niku wau dalam fikih mboten angsal nampa zakat. Niku sing dimaksud alihi dalam pengertian fikih. Jadi sedaya keturunan Bani Muthalib kalih Bani Hasyim. Konsekuensine haram nampa zakat. Sing mboten napa-napa niku nampa hadiah, mboten napa-napa. Jadi wonten ngaku keturunan Rasulullah kok njaluk sedekah kliru niku. Niku pun kliru. Mergo Kanjeng Nabi dhewe niku sing ngomong anak putuku niku haram nerima zakat kalih sedekah. Tapi nek alih niki teng pengertiane donga, alih niki donga misalnya dan ing atase keluargane Kanjeng Nabi. Lah kalau dalam konteks doa terus Imam Nawawi niku sanjange niku sedaya umate Kanjeng Nabi. Kula kalian jenengan niki katut keluargane Kanjeng Nabi. Nggih amin. Normalnya sampai asal syafaate sampai akhirat mangke. Nggih mugi-mugi mawon nggih. Niku dalam pengertian doa alihi niki sedaya umat Islam. Nek dalam fikih namung kalih keturunane Bani Hasyim kalih Bani
Muthalib, Syafi'i. Nek Abu Hanifah enten tambahane Bani Ja'far, enten Bani sinten malih supaya kula. Wa sahbihi lan teng sahabat-sahabate Kanjeng Nabi. Sing diarani sahabat niku tiyang sing menangi uripe Kanjeng Nabi lan iman. Senajan lho mboten tau petuk kaya sinten niku namine sapa sing gendong ibuke iku, Bu? Lali aku jenenge. Wes. Iya, Wes Al-Qarni loh. Lah itu diaku sahabat padahal belum pernah ketemu Kanjeng Nabi, tapi Kanjeng Nabi pun nyebut ning kono iku lho. Abu Dzar Al-Ghifari nek kepengin roh dadi kekasih pangeran kono njaluk donga, sesuk ana wong gendong ibuke. Lah njaluk ngono. Iku calon ahli swarga. Kanjeng Nabi pun sanjang ngoten. Lah senajan gak tau petuk Kanjeng Nabi tapi pun iman teng Kanjeng Nabi. Ndik zaman Kanjeng Nabi tesih sugeng niku diarani sahabat ajmaina kabeh para sahabat boten pilih-pilih. Napa kok diparingi ajmain? Mergo bedakno kalih golongan Syiah Rafidhah niku pilih-pilih sahabat Kanjeng Nabi pilih-pilih. Abu Bakar ku dudu sahabat ngoten. Nek mergo dhek iku ngarani niku wong tuwek tur gur kanca dagang ngono mehan nek ngarani niku. Sayyidina Umar tau bajingan biyene. Sayyidina Utsman mantune Kanjeng Nabi. Niku ya wong sugih ngoten ae ndak dianggap sahabat. Niku si Rafidhah ngoten. Jadi pilih-pilih sing sahabat gur siji. Yaitu Sayyidina Ali tok. Mergo Sayyidina Ali ra tau gak Islam, mulai cilik sampun nderek Kanjeng Nabi. Ngoten nek si Rafidhah. Mula niku supaya mboten wonten anggepan kados ngoten diparingi kata ajmain niki. Kabeh wis ndak pilih-pilih sholawat kalih salam niku kangge Kanjeng Nabi, kangge keluargane, kalih kangge sahabate mboten pilih-pilih. Mulai tuki Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali lan lintu-lintune. Mboten pilih-pilih kados tiyang si Rafidhah niku. Pun amma ba'du anapun sak sampunipun bismillah hamdalah kalih sholawat. Fayaqulu moko dawuh al-faqiru sapa tiyang ingkang fakir butuh teng rahmati Gusti Allah. Al-haqiru ingkang ino. Soale wonten teng ngarepe Gusti Allah ngoten. Dadi ino sae. Rasane ino sing mulya namung Gusti Allah. Ar-raji ingkang ngarep-ngarep minallahi saking Gusti Allah. Ghufranal wizri ing diampunine dosa-dosa. Nah, al-fakir niku dipun badali. Rupane sapa al-fakir niku abduhu inggih menika kawulane Gusti Allah. Jenenge sinten? Nah niki dibayani malih jenenge Husain bin Muhammadin. Namine Sayyid Husain bin Muhammad Al-Jisri At-Toro Balisi. Al-Jisr niku nek artine jane jembatan, cuma niku gelar. Al-Jisr ngoten kaya kene sapa jenenge Mistam Piteng ngono kae niku. Modele kados ngoten juluk niku. At-Toro niku artine kang bangsa Toroblis. Toroblis niku nek sakniki namine Tripoli. Wonten teng Libanon. Libanon ndak roh pisan. Wonten ndek lore Mesir. Ndak roh pisan Mekah pun. Niku lore. Lore Mekah niku kota Tripoli meh cedhek kalih Israel. Afa mugi ngapura sapa Allahu Allah anhu saking Said Hasan bin Muhammad. Titik. Dereng polane senes titik 2. Napa dawuhe? Lah niku wau sik ngoten niku nek tiyang Arab nek nulis. Dadi digelari dawa al-fakirul hakiru ngoten niku. Dawuhe dereng metu niki jan. Wau kan dawuh. Isine dawuhe niku napa lah niki mulai niki. Innahu sak temene sa'en. Sa'en niku kahanan sing mboten genah napa-napa. Ngoten biasane nek maknane. Innahu sak temene sa'en. Nek teng bahasa Indonesia sami kalih sesungguhnya. Nyane niku ana balike. Nya kan biasanya Andi
menaruh sepedanya di samping rumahnya. Nyane kan balik nang Andi kan ngono Bu ya. Nek saan niku gak ono ngonone. Innahu sak temene saan minal maklumi ku setengah saking barang kang den maklumi wis diweruhi. Al musallami ingkang den terima inda kulli muttaliin ing dalem ngersane biasa. Apa ing dalem ngersane? Menurut mau jawane mung gue kulli muttaliin saben-saben wong kang weruh ala tarikhil ummati ing atase sejarah umat al Muhammadiyati lho Muhammadiyah maksudnya niku umat Kanjeng Nabi Muhammad itu Muhammadiyah sing kula kalih panjenengan roh niku tarikhil ummatil Muhammadiyati niku maksudnya sejarah umat Islam ngoten. Napa wau sing pun den weruhi lah niki anna imana ahlil islami utawi sak temene imane wong Islam iman teng napa bijami ima teng sekabehane barang jaa ingkang tumeka bihi kelawan emah. Nek nerjemah tumeka kelawan niku terjemahe niku membawa ngono. Jaa ingkang teka bihi kelawan nggawa emah sapa ar-rasulu Kanjeng Rasul alaihi sholatu wassalam. Imane wong Islam teng sekabehane ajaran sing digawa Kanjeng Rasul iku kana ana apa imanu fi asrihi ndek masane Kanjeng Nabi. Masane Kanjeng Nabi niku dibayani asri sa'adati mongso kebahagiaan nek ngarane iku mustanadan saged mustanidan saged mustanadan den dasarake nek nerjemah nek mustanidan berdasar den dasarake lil Qur'ani teng Al-Qur'an asyarifi ingkang mulya. Imane tiang Islam dek zamane Kanjeng Nabi niku berdasarkan Al-Qur'an wa haditsir Rasul lan hadise Kanjeng Rasul al-munifi ingkang sami sifate kalih syarif niku mulya. Khobari malih musanadan muayyadan iku dipun kuwataken imane tiang zamane Kanjeng Nabi niku dikuwataken bi adillatil aqli kelawan piro-piro dalil akal petunjuk saking akal as-salimi ingkang selamat an-nahiji ingkang lumaku fil manhaji ing dalem dalan al-qawimi ingkang jejeg. Niki keterangane imane tiyang dek zamane Kanjeng Nabi niku berdasarkan Al-Qur'an, berdasarkan dawuhe Kanjeng Nabi ditopang kalian akal sing jejeg, akal sing waras. Ya napa akal sing waras niku? Gampangane cara kula kalih panjenengan nek wonten kobongan niku jenengan senengane enek sebabe napa mboten? Misale kobongane alami. Ndak mungkin. Ndak kira terima kalau ora iso kobongan ra enek sebabe ra mungkin. Sami kali ana donya niki lek gak ana sebabe ya gak mungkin. Lah niku berarti mikire jejeg. Ngoten, dadi mesti ana sing gawe. Nah, sing gawe sapa jelase monggo. Nah, ngoten niku namine contoh iman sing berdasarkan akal sehat. Kholison ingkang bersih min syawa ibis syubahi saking piro-piro kotorane kekaburan. Syubahi niku kerancuan. Apa nek Jawane? Apa Jawane kerancuan? Ruwet-ruwet ngono kae lah. Niku syubah namanya. Abang ka abang, ijo ka ijo. Syawaib niku kotoran. Wal ahwa ilan piro-piro hawa nafsu. Saliman ingkang selamat. Imane wong biyen zamane Kanjeng Nabi niku selamat min hawa ilil agholiti saking piro-piro tipuane al agholiti pikiran sing keliru.
Waqtilafil ara'i lan beda-bedane pendapat utawa opini. Cek slamet. Nek tiyang biyen zamane Kanjeng Nabi, Mas yo nggih sing mboten slamet nggih enten kaya Abu Jahal iku wis seru. Kanjeng Nabi yo tau petuk roh lahire, bakal sing nyelameti lahire ya Abu Lahab niku. Niku duduk mboten percaya trae keweden. Nek sampe Kanjeng Nabi ki kok viral ning Mekah ya gak entuk kedudukan ngoten. Dadi wedi kedudukane ajur. Nek sampe melok Kanjeng Nabi. Ini ku diabadikno di Al-Qur'an. Tabat nggih wonten tiyang sing ngoten, tapi nek sing iman kados Bilal bin Rabah, Abu Bakar, Umar, Utsman, Sayyidina Ali niku sae-sae ngoten. Falidalika dan karena itulah, maka karena itulah kanat ono samaratuhu opo pira woe iman yani atan niku mateng. Mane zaman tiyang rumiyin wa zawahiruhu lan ana apa pira-pira kembange iman iku satiatan mekar. Fakunta moko ketok moko ana sapa sliramu sapa sira taro iku ningali sapa sira afrodal ummati ing pira-pira individu umat masing-masing orang muhafizina iku njaga ala iqamatil ibadati ing atase ngedekaken ibadah wantizomi sya'nil muamalati lan terature urusan muamalat sosial mumtathilina iku ngelaksanakno lil awamiri teng pira-pira perintah muntahina iku mandek maksudnya mboten nglakoni mandek anil mana kiri saking pira-pira perkara kang mungkar mutahallina hale berhias nganggo perhiasan maksudnya bi akhlaqid din niki bahasa bahasa rada apa nek bahasa lisane hiperbolik ngoten rada dilebih-lebihno ngoten mutahallina berhias bi akhlaqid dini kelawan pira-pira tata kramane agama al hasanati ingkang sae wa adabi lan pira-pira adabe agama al mustahsanati ingkang dipun itung sae. Alasane li annahu krana sak temene saen iku mata toba arekalane wis apik apa al aslu asale tobat moko dadi apik al furuu apa cabange. Akhlak niku cabange, perilaku niku cabange, sing asale niku imane. Nek imane wis apik biasae cabange yo apik. Biasae ngoten wa udzubatul ma'i lan utawi segere banyu ikutan sa'u muncul apa segere banyu ansofail yambu'i saking murnine sumber banyu sing seger bening niku mesti muncul teko sumber sing bening. Nek wis sumbere apik imane apik akale apik insyaallah perilakune nggih apik. Pun untuk niki mawon ada pertanyaan nggih Ajemain nama batu terus pripun niku anune? napa nih? Kan ajemain mau kan sedaya ono sahabate. Nggih, soale mboten pemberkandaan ama batu kan wonten mboten napa-napa. Ajemain. Apa ama batu napa anune? Ama batu maksudnya niku sak sampune maos basmalah, sak sampune maos hamdalah, sholawat. Lah sakniki Kiai Musonef badhe dawuh. Nggih, kan biasa mantun ngeten to. Bismillah, alhamdulillah, sholatu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Lah kan ngoten nah. Para sederek lah niku. Amma ba'du niku sak sampune maca bismillah, hamdalah, sholawat. Lah ngoten artine amma ba'du niku ngoten. Nek namung ngoten. Sing ajmain wau kangge bedakaken keluarga besar kabeh pun sahabate Kanjeng Nabi kabeh niku angsal selawat kalih salam ngoten. Mboten kados keyakinane
tiang Syiah Rafidhah sing ngakoni sahabat niku namung Sayyidina Ali, sing lainnya gak diakoni. Mergo tau najis kabeh. Abu Bakar tau gak iman, Umar ya tau omben, Sayyidina Utsman ya tau gak iman teng Kanjeng Nabi. Sing asli mulai cilik niku iman niku Sayyidina Ali. Disalah kabeh niku sahabat. Lah timbangane supaya berbeda dengan keyakinan orang-orang Syiah Rafidhah niki wau diparingi kata ajmain iki. Ngoten maksudnya. Mpun, nopo malih? Saya mikir lah sesuk. Nggih, benjing malih, Mbak. Mugi-mugi niki awale niki cerita tok namungan. Dadi mulai dugi apa imane tiyang sing wonten teng zamane Kanjeng Nabi ngantos imane tiyang sing sakniki mangke ceritane. Pun niku mawon mugi-mugi ilmune saged manfaat barokah fid dunya wal akhirah. Wa qaddama dzalika fil muslimin wallahu a'lam bissawab. Bismillahil Fatihah. Wa bim fa bi barakatihim husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal